Kakung Sumawana Putri, tuwin Bapak Ibu sedaya sutresna budaya. Saestu sumangga langkung rumiyin kula dherekaken ngunjakaken puja puji syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit rahmat tuwin paringipun samudayanipun saengga ing titi wanci siang menika panjenengan sedaya saged pinanggih kanthi wilujeng wonten ing papan menika. Mugi kanthi pinanggih menika ndadosaken tambahipun raket lan supeketipun antawasipun setunggal lan sanesipun. Sagung para rawuh ingkang tuhu kinurmatan, ingkang salajengipun kepareng kula awit asmanipun ingkang hamegugati Ibu Puji Lestari, ingkang pidalem Jagang Lor Salam Magelang. Estu ngaturaken sewu agenging panuwun awit rawuh panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun ngaturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh saha atur panuwun ingkang tanpa upami dumateng pemerintah Kalurahan Merdikorjo saha Kepolisian Republik Indonesia sektor Kapanewon Tempel. Ingkang mbok bilih sampun kepareng-paring palilah sehingga wonten ing titi wanci siang menika insyaallah kesenian campur eka budaya badhe pentas wonten ing ngarsa panjenengan. Wondene pentas kesenian campur eka budaya ing siang menika wigatosipun inggih menika karana sawetawis kesenian boten pentas. Mila mbok bilih keluarga Ibu Puji Lestari rumaos kangen ingkang supados kesenian eka budaya siang menika saged pentas wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Sesarengan pentas kasebat mratelekaken raos syukur, raos remen saha anyartani mbok bilih putra putranipun ingkang apeparap Luki Setia Nurul Huda, tuwin Rizki Setia Aditama. Mbok bilih titi wanci menika ambal warsa ingkang angka 23 saha angka 8. Ing pangajap kanthi wontenipun utahe dipun meriahaken kesenian campur eka budaya samangkih putra kasebat kekalih saestu saged nutuki ingkang dados kersanipun ingkang sepuh. Inggih menika Ibu Puji Lestari saha Mas Boyeng almarhum. Kejawi saking menika kasun panjurung pandonga pamuji sagunging para rawuh sedaya. Murih putra kasebat sageta dados putra ingkang solih saha pikantuka ngelmi pakarti saha budi pekerti ingkang prayogi pinuji dening Gusti Kang Maha Suci. Mawantu-wantu donga saha pamuji panjenengan sedaya mugi Gusti Allah angijabahi. Kejawi saking menika mbok bilih samangkih pentas kesenian kasigek mbok bilih manut informasi saking ibu-ibu muda RT sekawan Gesian kepareng badhe nyigek wontenipun kegiatan senam kebugaran wonten ing ngarsa panjenengan sedaya sinambi trantos kesenianipun anggenipun gantos busana. Pramila awit asmanipun kesenian
Menapa dene Ibu Puji Lestari sak keluarga ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami. Kejawi saking menika awit asmanipun Karang Taruna RT sekawan Gesian ngaturaken ageng panuwun dumateng sagunging para rawuh para tamu ingkang mbok bilih sampun kepareng paring kontribusi. Sae menika ingkang awujud parkir menapa dene Bapak Ibu pedagang ingkang sampun rila lan legawa paring kontribusi kagem kegiatan Karang Taruna. Estu lumantar kula ngaturaken agenging matur nuwun. Ing wasana sumangga samangkih dipun priksani kesenian campur eka budaya menika saha senam kebugaran samangkih mugi sageta antersepaken wonten ing panjenengan sedayanipun. Namung ing kemawon ing mbok bilih wonten kekirangan saha kalepatanipun bab menapa kemawon lumantar kula nyuwun agenging pangapunten. Ing wusana mbok bilih atur kula kathah kekirangan kalepatan tumanduk dhateng panjenengan sedaya nyuwun agenging pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing salajengipun prosesi potong tumpeng dumateng pini sepuh utawi sesepuh kesenian kasumanggaken. Prosesi ulang tahun anak Luki Setia Nurul Huda saha Zaki Rizky Setyo Aditama meniup lilin. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun potong tumpeng kasumanggaken pangarsa kesenian. Sumangga saking kula kathah kekirangan kalepatanipun estu nyuwun pangapunten wekdal kula konduraken dhateng kadang kesenian. Matur nuwun.